Spesial Pak De Supar. Salam kamu siap no. Ojo gendung aku Nida. Nek perlu. Asis gundul. Lho pun di. Nah ini Pak De Gundul yang kono kelepok jok lah dini. Halo. Alah ya. Amarta Audio. Alah Mbak Sis. Mas Mas Bedi baru siap ke. Ya, ayo Mbak Sis. Ya terkini sampai gunung. New Karisma. Camping gunung dari New Karisma tersisa kadung sedaya sesepop ini sepospe ade karo ayo deh ayo Gus dek jangan berjuang. Wes iki mung sapa? Pak Supar. Wes Kang Supar. Pak Supar. Lho syaraté kan buang sengolo ditolak bala kok turu munggah. Hah? Wes dilebur. Ketek ngono. Ya saiki ora ngono iki Supar ora kaya ben-ben. Nom-nomamu ben loman. Iki tuwa iki tambah loman lho. Wah, nom-noman ning arep panggung kalungan sarung. Iya, teling aku. Wah, aku njaluk lagu anu mulia itu. Yes. Ngono kuwi ya jeling coba semono. Syukur bisa. Iya. Aku nang ati sawo. Dadi rejo. Masuhir di mau karo kapan diani mo. Ayo, rubuk, rubuk, ayo. Kedang Supar ragu jadi Pak Mariono ya Pak Bobo. Ayo Gus. Jaman berjuang. Aku lah
Ketok iki MC ini gak tau susah blas. Zaman corona susah Mbak Jawa tenang. Nah. Dadi awak dhewe ngene, awak dhewe iki padha karo ibadah lho. Nggih. Apa kata Gus Bah? Wong ibadah iku ora mung ngaji. Kok ngono. Kowe kerja murkes iki lho kok sithik kaya bojomu iki ibadah. Ibadah. Awak dhewe gak seneng memberikan yo ibadah. Kabeh seneng kene opo nggih? Nggih. Pak polisi memberi izin kepada warganya nang prokes iso jalan. Iku yo ibadah. Ibadah lho Pak niku. Ya ta? Ibadah. Nek ora urusane yo Gusti Allah. Nah. Dekenganmu pusat. Iya, gitu ya. Jadi terima kasih dari Bapak Aparat Keamanan, pelayanannya buat warganya. Terima kasih. Terima kasih. Ya, ini loh. Nah, gawe santai wedan pok edan iki ya. Duduk manis mending matur musik dengan asik ya. Asyukur pisan. Iya. Kuno ngetiso dati rejo yang lulu dene orang hilang gunti poto loro lomo lanjut kumpuk asmara deh spesial aku Pak Koro yuk ikoyang yuk. Sebenarnya aku sopo. Iya, Campe Gunung sampun kawula aturaken. Mugi-mugi nasihat pangapura dumateng ingkang request menika. Nggih. Kagem para tamu sedaya, monggo.